yaludu andil kumul jannatu uristu abimatu tak malu. Pulau Jati nak Mas Cokrojoyo sabda dawuh paring pangan Umar Said paring dawuh nak Mas dawuh pangandika Kyai niki aden aku batin ora karuan nelakake gedining panarima marang anak-anakku kabeh parandene anak-anakku mituhu marang dawuhe wong tuwa kang supaya iki dina padha kumpul dene wigatine mumpung ijono sisa nyawa tegese urip wong tuwa kepengin titip ngelmu kang pungkasan marang anak-anakku kabeh cetane bakal tak anakake wejangan pamungkas mula atine ditata ya Pulau Jati ya restoaken anak Anggen Cokrojoyo ya ngono atine ditata ya kene uga menika ingkang nglontosi Kyai niki iya mulu ana bocah ning pojokane kok sapa kok aku ora ngundang bocah ngono kuwi kok ana ning kene iki anake sapa iki Guru anyar kok kadosen boten kaine ora boten kan di Pulau Jati sawang jajal apa iki santri anyar apa piye sanes boten ora boten nak Mas Cokrojoyo apa cakae kawula tunjuk pura sanes Kadipaten Tunjung Pura boten nggadahi kawula ing kados dudu ya sanes apa murite nak Mas Sunan Muria cawang jajal dede ya ora kabeh ora mesti kae kawulane nak Mas Patak Waras wah ya akhir saya malih kawula wonten ing Kadipaten Mandalika boten wonten ing kados sanes uga sanes kawula wonten ing Mandalika lenggah nak Mas Patak Waras lenggah nak Mas Patak Waras dawuh innallaha ma'as sabirin nggih iki jan kok kabeh ora ngakoni Gus, nang, rene cegak aku kene. Ya kowe rene cegak aku kene. Kene cegak aku. Ya. Malah ngira to wong. Bocah dugal iku. Kene lungguh kene cegak aku. Innallaha ma'as-sabirin. Mendeleng terus. coba Kene tak takoki
ngaji ngerang iki. Guru ngaji ngerang kuwi Sunan Derajat yo Ki Ageng Ngerang. Wis ora? Dereng iki. Sunan Derajat Ki Ageng Ngerang iku aku. Sampean iki? Iya. Oh, lah kok ampun suwek. Tuwek, ngono tuh suwek. Ya. Sabar. Sabar. Ngendikane gladra, omongane kurang ajar. Mestani panjenengan suwek. Innallaha ma'asobirin. Sabar, sabar. Wong kok ngamukan ngono. Ora pareng kaya ngono. Ayo lungguh. Jopindone omongan. Innallaha ma'asobirin. Ngarane tuwek kok suwek. Gugup iki. Wonge aku. Rodan. Sampean iki. Iya. Lah niku sinten iki? Endi? Yang lemu iki. Nggih. Takok sing ora-ora gak Takon mawon kok. Nggih. Iki bojoku. Bojone sampean iki? Iya. Isih kanggo iki. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Bocah iki piye? Lah wong bojo kok ditakono ijek kanggo ta ora? Nek ora kanggo kene. Kula tilase iki. Gus, ora pareng kaya ngono. Lodang. Kowe wis ketemu aku. Terus kowe duwe karep apa le? Kula kepengin ngaji, sinau ngaji. Alhamdulillah, jebul karepe apik. Pengen ngaji? Nggih. Apik. Kowe ning desamu kono wis nyambut gawe tau belum? Sampun iki. Wis. Ampun. Kula ampun duwe gawean tetap iki. Tegese ora nganggur. Mboten nganggur. Wis nyambut gawe. Terus Nyambut gawemu apa le? maling iki. Sabar, ayo. Tunggu. Innallaha ma'asobirin. Kowe malah njaluk bangku bojoku. Bocah iki piye ya empuk. Kaya jog Vespa. Bocah iki piye ngaleh. Sembrono. Kowe ning kono nek kesamluk bokong klenger. Kaget aku innallaha ma'asobirin. Wong kok galake kaya ngono. Penggawean maling kok yo umuk kowe kuwi. Ya wis ora apa-apa ora ketang maune maling ning kepengin tobat. Kepengin sinau ngaji.
agama kuwi piranti kanggo ndandani akhlak ben ora rusak. Agama kuwi ageman utawa sandangan. Ora sandanganing raga nanging sandanganing jiwa. Nuntun marang manungsa ngerti marang panembah jati. Kapercayan, keyakinan utawa akidah. Paham? Paham ya? Agamaku Islam. Kowe ndek agama ta ora? Boten ya? Ora duwe? Boten. Ora tuku. Tepung iki. Mangkal wong. Kowe tak tuntun dadi wong Islam gelem ora? Purun ya? Netepi rukun Islam nomor 1 syahadat. Boten saged to. Tak warai, Nggih. tak tuntun. Ngadeg seksane kabeh nggih. Ini salaman Nyumbang boten ya? gak abumi kok nyumbang. Kowe nirokno aku. Nggih, nggih. Aku omong apa ae karek nirokno gampang kok. Nggih. Yo. Bismillah. Bismillah. Waduh. Yo, cocok. Cocok. Bis malam jeblok ya sepecah. Piantet. Ngamuk terus. Yo bismillah bis malam gentok. Innallaha ma'asobiri. Anggir pilih entek kok ngamuk. Sabar. Tekan kowe yo ngono. Lah wong sing marahi bismillah kok sautane bis malam budek-budek. Balani ngono ben gak kliru. Bis malam. Aduh. Aku malah isen kiai ketularan kabeh to. Astagfirullah nyuwun ngapura ya Allah. Kene. Bismillah. Bismillah. Hirrahman. Kang Rakiman. Hirrahman. Lambe ilang. Hirrahman. Jare iki. Aja dodolanan. Hirrahman. Hirrahman. Nirrahim. Nirrahim. Asyhadu Ashhadu Allah Allah ilaha Ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asyhadu anna anna Muhammadar Muhammadar Rasulullah. Rasulullah. Aku nyekseni ora ana pangeran. enten iki. Eh? Enten Iki piye? enten Malah ngejak tukaran iki piye? pangeran niku enten. Kowe iki tak warai kok malah ngejak padu. Ana turuse, aja batasi aku. Aku nyekseni ora ana pangeran. Enten iki. Iki piye? Ana turuke tak gocol. Nggih. Aku nyekseni Ora ora ana pangeran pangeran kang kita sembah kang kita sembah kejawi Gusti Allah. kejawi Gusti Allah. Lan aku nyekseni Lan aku nyekseni satuhune satuhune Kanjeng Nabi Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad utusane ngalah utusane ngalah sah dadi wong Islam. Nek beruntus aku kilat wong angel goblok kilat wong. Kowe wis dadi wong Islam. Kang, maune kowe nakal maling. Kok duwe akal terus kepengin ngaji iki karepem dhewe ta sing perintah wong. enten sing perintah iki. Ana sing kongkon. Nggih. Lah sing kongkon sapa? Bapak Bapak mija urip ta mati? pun pejah. Eh, Pun pejah iki. ya iso. Najan bapakmu wis mati, urip ana ing alam barzah. Kowe ijeh ning alam donya, anak karo bapak ijeh iso sambung, ora ketang lantaran apa wae. Dikongkon bapak ya, Nggih. ben kowe gak nakal. Jenengmu tak ganti. Ben gak nakal. Nggih. Wong wis dadi santri. Nggih. Maling kopo.
apik to? Apik napa? Lah apa? Wis dadi santri seno malinge. Jalukam. Mbok ngoten niku digenti. Apa? Gus Idam. Alik bekong ora rote macem-macem. Maling kopo. Tak angkat dadi santri ana ing Ngerang. Matur suwun. Iki lho. Ingkang pinarak lenggah kae yo murid-muridku kabeh kae wong Islam. Kowe Islam. Innamal mu'minuna ikhwatun wa aslihu baina akhawaikum. Mukmin kuwi sedulur. Karo sedulur kudu sing akur. Kenalan siji-siji karo dulure. Ngoten nggih. Iya no. Nggih, nggih. Sing apik lho. Karo dulur kenalan. Derek nepangaken santri anyar maling opo. Gimana? Pulo Jati urip sing paling tuwa. Kakang Pulo Jati iki. Derek nepangaken maling opo santri anyar-anyaran teng kene Ngerang. Jadi maling opo? Gimana? Adipati Cokrojoyo ana ing Kadipaten Tunjung. Bupati nggih. Nggih, Apa? bupati. Plete bekas maling duwe bolo bupati. Sesuk ndang mek bang kowe. Yen kaping jolaku kampir ana ing Kadipaten Tunjung. Matur nuwun, Mas. Derek nepangaken kula pun maling opo. Disrawungke aku Sunan Muria. Kanjeng Sunan Muria. Oh ngaten nggih. Pun ayi, Apa kok balik? pun Aja ngapusi wong tuwa. Ije siji kok. pun nggih. Ora pareng ngono ayo terusno tunggale dulur. Ora oleh ngono kuwi. Ayo kono. Aja. Sing apik. Ora takok. Lho nggih. Wis ngerti aku apa durung? Derek. Bupati Mondoliko. Bupati Mondoliko. Bupati Mondoliko. Patah warak bingung. Sapa? Punika saniki lho. Bupati Mondoliko. Patah krewak. Oleh ini omonganmu pecel siram. Ayo. Ayo. Ulang ajian. Ada krewak. Sampeyan iki pripun? Iki mangune patak krewak to. Bocah edan. Lah ngene kok ngamuk wong yo ora krewak wae kok iso. Tekan iki anu rene kowe. Ayo kono. Innallaha ma'as-sabirin. Nggih. Wis rampung. Sampun nggih. Gambe rosokan. Maksude Minggir pojokan. nggih. Kono. Wis tunggu sik. Aja dianggep tekane cakahe ganggu, ning dianggep barokah mergo wong Islam tambah siji bocah kae sing saiki jenenge maling. Wejangan dibacutake maling kopo entuk melu. Mung syarate siji-siji murid bakal nampa kembang cempaka mulya minangka kanggo pendajaran. Lamun kuat gawa kembang sedina sewengi ora alum, ora gogrok, tondo yakti bakal kuat nampa wejangan. Nyai, bocah-bocah kaya ana kujiwat kembange enggal kon gawa rene, ya.
dadi pengantu aku nek kadang-kadang munggone kepengin ninggal nopo kembang. Moro gage kembang dinaturake ning welinge bapak. Ungguh tata trapila dinggoni ya Nduk ya. Tak aturi jumeneng nampa Sekar.
durung bisa wangsulan saiki. Jalaran nalikane Namas Batak Warak nembung wektu kleru papane salah. Kula kedah ngentosi pedal ingkang pas, papan ingkang prayogi benjang menapa. Nek pancen kepengin ninggal entuk wangsulan, nggih, enteni Sendika nak Mas Cakrajaya. Sabtu jauh paring pangan. Ndika tak percaya dadi sesulihe wong tuwa. Wangsulana dulur lanang Batak Warak dadi wakil kungger. Menawi sampun wonten keparengan lillah dalem kula. Iya. Yayi kadangipun Kakang wong bagus. Kang Mas Cakrajaya Sliramu ngranti wangsulane saka Rama Sunan Derajat. pancen leres nggih. Aku sing bakal awet Matur nuwun, matur. wangsulane ya. Kok malah dadi ngene. Pulo Jati. Lho adi-adimu tuh geger kok meneng bae kowe iki sing tuwa lho. Kono-kono dicedhaki, disirami atine ben ora do panas kono. Iya iya. Waalaikumsalam. Sae ora ketang kowe jenom nanging sing dewasa jiwaku ya. Cedhak ana kadang-kadang melu wong ngeripit. Assalamualaikum. Apa? Kula mboten derek-derek perkarane wong niku wae lho, Ji. Nggih? Kula mboten melu-melu perkarane wong iki wau. Kowe ora melu-melu. Nggih. Lah sing ngejak kowe sapa? Ate tawa-tawa. Nggih. Bener kowe. Nggih. Dadi menungso kuwi aja seneng nyampuri perkarane wong liya. Aja seneng nyampuri perkarane tangga, aja seneng nyampuri perkarane kanca. Kono ben kono, kene ben kene, sing penting padha apike. Nggih. Eleng-eleng. Nggih. Kowe dadi santri, dadi wong Islam, kewajiban manembah karo Gusti Allah cara Islam, salat utawa sembahyang. Aja maling. Nggih. Engko liya dina rene tak ulang ngaji. Sawetara kowe bali dhisik, ya. Nggih, nggih. Nggih. Ya, bali sik. Hei! Balik. Ayo balik. Lho iki wong Islam piye kowe iki? Pripun iki? Lho wong Islam ana kiyaine ning kene lunga kok plunas-plunus. Wong Islam kuwi saben ketemu, saben pisah tetep ndongakno slamet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndongakno slamet. Ngoten niku. Iya, ngapur ae. Ayo latihan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Halah. Iku loro. Lah, Assalamualaikum tehmu. Waalaikumsalam aku. Malah loro mbok pek kabeh aku dak umah. ngoten. Sijina. Assalamualaikum niku tek kula. Nah. Waalaikumsalam niku tek sampean. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Bocah. Ratak angane. Lanang wedok ora muhrim ora kena gepok senggol kulit. Salaman gak oleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bareng apal kesel nyautri aku. Ayo.
Gordi. Mudun ale, sikile mudun. Ayo bareng aku. Setunggal, kalih, 3. Aduh. Ngandani cah saiki ku ora nganggo iki. Ning diwenehi conto. Nganggo iki ngentekno iki. Jenengmu sapa? Kula Joko Pilang. Pilang? Nggih, Candi saking Widoro Kandang. lah dalah. Angger cah Widoro Kandang kok ngene iki gak danyange cah. Widoro Kandang. Nggih. Mau ana cah Widoro Kandang mara rene. Jenenge Lodang. Kenal? Kenal nggih. Kancamu? Boten Tanggamu? sanes. Lah apamu? Dulure kula niku. Lah Kanane kula. iku dulurmu? Nggih. Banyak. Padha. Tak kandhani. Nggih. Ora ketang Lodang dulurmu, ning aja kaya dulurmu. Lodang penggaweane maling. Elek iku kowe aja maling ya, Le. Iki maling kuyu. Kula nggih maling iki. Hai, Kula niki maling rombongane Kakang Lodang. sak omah maling kabeh. Nggih. Mateni wong. Ning kowe kalah karo Lodang. Kalah pripun? Lodang wis tobat. Lodang wis kerasuk agama Islam, wis tak baiat. Lodang iso maca syahadat. Kula nggih saged. Lepuk sing makani sapa ora ngandel. Kula saged. Ora ngandel. Boten percaya Ora sampeyan. percaya. Saniki ngeten. Piye? Sampeyan dadi kula tak dadi sampeyan ora percaya sampeyan. Jajalan. Nggih, jajalan. Tenan lho. Nggih. Angel lho syahadat lho. Contoh, ini sampeyan ini. Plete cah iki. Ini. Angger ora iso kita kowe. Sampeyan nunggu kene sing dadi aku tak dadi sampeyan. Kowe dadi aku. Ini nggih. Malah aku biasa. Manggon wong. Plakune aja tirokno. Angel bae ngono. Lungguh. Aduh, malah dikongkoni terus. Gus, jenengmu sapa? Lodang iki mati kowe. Bocah saka ngendi? Widoro Kandang. Lah kowe kok munggah ning panti ngerang iki arep apa? Ngaji. Ngaji iki. Agamamu apa? Agama. Dereng gajah iki. Dereng gajah. Mateni wong. Yo, nek pancen niatmu kepengin ngaji bakal tak baiat maca syahadat. Nek kepengin dadi santri, Sampeyan marai. tak warai Mati kowe. Angel iki. Eh. Angger ora iso titeni kowe. tirokno. Tirokno yo. Nggih iki. Wis malam aduh mati. Astagfirullahaladzim. Kaya mang. Kok malah anu cah bintu ah. Tirokno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah. Malah balik iki. Ayo. Illallah Wa asyhadu anna wa asyhadu anna Muhammadar Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Sah dadi wong Islam kowe. Wong Islam. Wis sah dadi wong Islam. Piye? Kok isih Aku piye? sah dadi wong Islam wis. Wis sah. Sah dadi. Aja untung wis sah dadi wong Islam. Anu wong tuwa ngajar aku mbok dolanan. Ini ya Lodang. Wis bar wis dun hancur aku. Suaplo sisan kok. Allah. Nggih. Ana apa? Yo iki sing jenenge ilmu nguping. Nyolong nanging utama. Ora ketang ora jarak, nyatane kowe bisa nglafadzake kalimat syahadat. Kowe sah dadi wong Islam. Nek kurang dhuwur iki lho, kene.
isih dadi santri jenenge tak ganti apik. Roh kowe. Kula nggih mun ngertos Sapa, Cik? sampean tambahi Ya, dadi maling kopok sakniki. kopok piye? Tapi kok Maling kopok, maling kopok. nggih maling kopok. Tak ganti ya. Nggih. Ben ora nakal. Maling kentiri. Maling go ngeling-eling ben gak maling. Kendiri lagi amu kaya cah kentir, saiki dadi wong iman. Ya, Matur nuwun. kok tak dacakane aku ora apa-apa. Wong Islam Nggih. wajibane salat sembahyang. Sing perlu mbok eling-eling, aja mbaleni maling, aja nyolong. Oh ngaten. Upamane kowe kepengin kudune tuku. Dene kowe arep tuku kok ora duwe duit, aja nyolong. Timbang nyolong Alung jaluk Enak. wong Islam timbang nyolong alung jaluk. Lah wong Islam kalamun duwe wajib sedekah utawa weweh. ngoten. Pak, Nggih, paham. nah, Nggih, coba musola tuku sandal, nuwun pangapunten. tuku sandal. Kula kepengin tumbas sandal, Ya. neng boten gadah duit. Aja nyolong, Kula wong santri, aja nyolong. timbang nyolong, alu wong njaluk. Kula njaluk sandale sampean ae. Malah barak nang aku. Lah wong Islam, kula kepengin sandal lajeng tumbas boten gadah duit. Ya, Jeneng wong santri, timbang nyolong, alu njaluk. iya, Nek. Sarine panjenengan gadah sandal, sandale tak peke ae. Sandal gua jaluk. Nggih. Wong Islam wajib pepeh. Wajib pepeh. Aku mah ngomong-ngomong. Matur nuwun iki. Sandal lagi pitung dino ta. Wih, yo pas kok kowe. Bar salat ngagungake asmaning Gusti Allah pirit. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Pirit tuku tasbih 3.000. Pangapunten iki. 3.000 murah. Nggih, senaosa murah wong kula niki boten gadah. 3.000 iku ora duwe. Boten gadah Pelara duit. temen kowe. Wong santri timbangane nyolong alu wong njaluk. Kula njaluk iki tasbih sampean. Iki. Nggih. Matur nuwun. Nggih, ataku gak mbok jaluk. Boten. Kok mangkel ae. Ya wis, kok Matur iki. balik. Liya dina karo kakangmu mara rene. Tak ulang ngaji. Oh, ngaten nggih nggih. Assalamualaikum. Loh, malah pinter iki. Waalaikumsalam. Apik. Mangke rumiyin. Apa? Lho sampean iki bojone kiai kok bodho. Piye? Wong lanang kalih wong wedok nek boten mukrime boten entuk salaman. Iki nih. Alah. Bojone kiai sini-sini wong. Maksudnya kayak ini itu langsung. Buah duku, buah dodong. Tegese. Aku malu dong. Bojone kiai malah sini-sini wong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kayak ini? Lagi tumon bengi iki kiai nopo santri kelangan sadar. Ora apa-apa. Contoh uswatun hasanah, contoh sing